budaya. Yuk. Jaya saweran mesem guyu ben tambah ketok ayumu. Ngono ya Mas ya. Mesem Ayo yo. senyum sayang. Mesem. Yo, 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 yo. Sabar, aku janji ora ngeliyo. Siswa budaya ketoprake apik lakon ceritane, duwe rezeki mesti langsung ditimbali. Siswa budaya sekenjono pimpinane Pak Sudarsono. Lancar lan rembaka jaya-jaya salamio. Yuk. Goyang sayangku, iyo, ayo goyang, iyo, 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 tangannya di atas yo, siswa budaya jaya jaya jaya. Entek suarane ra kuat bengok. Apa ndak? Aja mbok berkiding lek anduk. Iki lho tak tatane sik Mbak panggonanku. Alah ya ya.
Arep ngendok. Ngendok. Yang ini kok ngendok bocah kok. Ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian pagelaran kita sandiwara kedheprak siswa budaya ingkang dipun pimpin Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono. Dalah Ibu Hajah Sri Kristin Handayani saking Growonglar Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Nggih. Sing mirsani jejangkep lho, Nduk. Lah nggih Mbak kok ya kompak ngene ya, Mbak. Lenggah bareng-bareng. Heeh, kandhane piyayi kene rukune ra karuan ya nak ya. Alhamdulillah nggih, Mbak. Heeh. Ngaturi lagu napa niki Bapak Ibu sumangga? Wis bengi lho ya. Monggo Pak. Oh nggih. Ngersakaken lagu napa Pak? Mendem wedokan. Mendem wedokan 5 juta beres. Iya. Penting cash, Mbak. Ah iki mas apa iki? Cekta. Oh, Kaji Sariman. Kaji Sariman. Mbah Kaji Sariman. Kaji Sariman. Senengane mendem wedok. Wedokan. Kaji ya mendem wedokan. Boten pareng lho, Mbah. Oh, berarti normal, Dok. Ketoke. Lha nek ana wong ayu-ayu mendem wedokan iku berarti normal. Lah nek ana ngene-ngene iki ora kepengin berarti ora patek normal. Perlu dipertanyakan nih. Perlu dipertanyakan ya. Ya Mas iki pemundutan mendem wedokan diaturi. Oh. Ya, ini Dok disimpen wah iki penglaris kok, Dok. Awas nggih, Mbak. Iya, terus ya Mas. Terus ya Pak Kaji Sariman. Assalamualaikum. Mboten ngantoki. Padha. Mbok Ana apa le? Mbok Iya le. aku jalo dikawenke sing penting ana nyawane. Ngono ya le ya. Iya mbok. Ayo Mas. Sing lagi mendem wedokan yo Mas ya. Weteng kuluwe ana ketane aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Penting kawinan aku iki
wis mendem wedokan aduh simbok rapi son turu awan bengi pengen ketemu Ketemu sapa le? ketemu karo bocah wadon desa Ngipik kene mbok Waduh. Iki ketake kok tenanan iki. Tenanan iki, Mbak. tawa-tawakno nek ngomong sing gelem Kalah karo Kaji Sariman ya. Sabar ya. Sabar ya, Le ya. Ora gampang wong bebojoan. Kudu bisa gawe sandang pangan. Yen amang nuruti mandamu. Apa bojomu kebakan yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah iya dali dengan imbang kowe bisa kalaksanan yo ya simbok wetengku luwe iya ana ketang aku tukokno iya le iya simbok aku wis gedhe ana prawane coba rabekno doli ketangi apa dicampuri kelapa parutan doli rapi gampang paling penting duwe gawean aduh simbok penting kawinan asik aku iki mbok wis mendem wedokan aduh simbok rapi iso turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa gawe sandang pangan yen amang nuruti mandemu apa bojomu tak patani waduh yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe tak pangestoni le golek duit kanggo nikah iya doli dengan imbane moga wae bisa kalaksanan iya yo oke mendem wedoan angger bengi-bengi mendem wedoan kok ngene iki ya, Mbak. segeri ra karuan Enak. wis Mas ijeh metune Dek ijeh metu Iya Mas Sariman. ijeh akeh jebule Mas apa ya? bojomu tak silih bar iki Ya, bar ya.
Bar. Wong kok bar wedoan kok terus nyilah bojone uang Iya. iku lho. Bar iki bar. Ngono kok jenenge mak yayu. Aja diwelehke to, Dik. Wong watake beda-beda. Ngono ya, Mbak. Iya. Piye? Dicolong, Dik. Mas sama aku wedi. Ngerak kayak nganu, Dik. Kayak sapa? Kayak Anoman si ketek putih. Sampeyan Dewi Sintone ngono ya. Dewi kok ireng. Iki Dewi kebyukan no. Cetane iki bengi-bengi yo ireng, Mbak. Iya, Dewi kebyukan awu. Yo. Diaturi ya, Nduk ya. Ngoten Bojomu sesok tak silihe. Jalukane kok yo angel men ah yo yo. Ayo Nduk sapa sing kelingan lho, Nduk. Mbak Vina bisa? Bojomu sesok tak colongi. Ndi mang tunggale, Nduk? Mbak nek tak ngono. Ya, alon-alon sanese menawi Bapak Ibu badhe ngersakaken tetembangan sumangga nggih. Ampun tengga sinarengan siswa budaya. Yo. CNC Audio. Jodoh Production. Yo. bojo kok angele ngene ya. Kalem-kalem ae, Mbak. Salah kulino, Dik. Iya, Mbak. Ya, siswa budaya. Yo. Ya, jiwa tengah paling apa ya? Hari Cipur, kecip-kecip. Yo. Ya.
cucune kok ya ora ketang yo ono neh. Sangune kok berat. Kok ora seket-seket ngono. Iki ndak ketiga tenanan ngono kok serete ngene ah. Oh, gendanan panitia. Iya. Monggo. Monggo, Pak. Bapak panitia. Kamelia lah iki lho positif. Nah. Ayo, Nduk, Mbak Mia diaturi Kamelia yo. Heeh. Kamelia. Kamelia. Spesial kagem Bapak panitia ya sayang ya. Ya panitia ngumpul. Turahane biukno kabeh biuk. Apa iku, Mbak? Ora ora. Oh, ya jare, Mbak. Sapa ngerti lho, Dik, tahun ngarep ditanggap maneh. Heeh, Mbak. Tanggap malih nggih, Pak. Regane tak dono. Kowe dhewe, Mbak. Medune 20.000 mundake 2 juta ngono lho. Aku cah apik kok. Ya mangga Mas diaturi Mas Kamelia. Spesial kagem Bapak panitia awak dhewe matur suwun ya Nak ya. Wis ditanggap karo warga dulur-dulur masyarakat Gibing. Muga-muga rezekine berkah barokah. Goyang yo. Asik. Kamelia
Nyanyi kok gremeng. Orang terima panitia anaknya ya dijak kabeh. Delok kas ke bojone ya dijak deh. Aja kuwatir. Elon iya Mbak. Alon-alon. Sampun nggih Pak nggih sampun penaturaken minangkani pamundutan wonten Kamelia. Salajengipun sumangga menawi badhe ngersakaken lagu nggih pun tenggo. Pokoke niki kantun panjenengan nggih Pak nggih. Ibu-ibuke wau lho Mbak. Ibuke nggih monggo menawi badhe ngersakaken lagu. Perahu Layar. Oh nggih cocok iki ndak bengi-bengi numpak perahu. Kanginan ben isis. Ayo Mbak, iki lho sing kulina dadi anu sing kulina numpak perahu. Mbak Feni. Praune wombu ya Mbak. Saiki ambane ra karuan. Koino. Saya ombo saya gedhe iki piye jajalan. Kamet wong akeh iki nek ditumpaki. Ayo Nduk. Yo. Bersama siswa budaya JNC Audio. Settingnya apa sayang? Dodo Entertainment. Yo. Hey. Siswa budaya lighting mainkan. Yo. Hey ah hey. Hey ah hey.
lho Mbak ra ngerti Mbak. Piye? Pripun, Pak? Reok Ponorogo. Oh, ajur, Dik. Oje, saking Bapak sinten iki, Pak? Oh, jalukane reokan. Pak sinten asmane, Pak? Bapak piye? Pak Sumeh. Pak. Nduk, iki bapake ngersakno reok Ponorogo mau Mas sing teng mriki lho, Nduk. Oh, Mas. Lagune yang ayang kok ya diaturi ya. Heeh. Iki reokan spesial kagem bapakku sing wis samping-amping. Heeh. Iya, ditunggoni. Iya, Mbak. Ayo. Aduh, malah nyekel manuk. Kak ya aneh-aneh lho ya, Mbak. Ya meneh ngejak nyekel manuk, Dik. Iya, ya. Nek ora ning tengah alas dak ra. Tuku pel sik ya. Bel apa, Dik? Aja, Dik. Lha piye, Mbak? Tuku sarong. Lho, lah apa kok tuku sarong? Ben ra kanyepen. Oh iya. Mergo ning alas nyekel manuk ki ya. Mbak. Jajal tak kok Mas Gus nek nyekel manuk dak nganggo sarong ya, Lek ya. Alah, lali Agus, lali Gus. Ayo Mbak Dias diaturi, Nduk. Nggih, Mbak. Siswa budaya. Asik. JNC Audio. Dodok production. Goyang sedikit.
permintaan sampun katuran. Diganti ayang-ayang mau nduk Mase sing paling ganteng mau lho sing ngersakno. Mas endi mang Mas? Mbah goleki. Ayang-ayang kok Mas. Iya, ayang-ayang terus engko nyekel manuk barang lho. Yo. Ayo sayangku. Oh iya wis ngombe. Pintere. Pintere gandeng. Siswa budaya asik. Yo. Pancen tresno kuwi akeh pacoban. Arep tumeka nganti katresnan iki yen to aku sliramu radiakoni Senadyan duno ra bisa nampa bakal tak joko yen durung kapisah mringkak kuwasa. Mas kowe sing tak sayang kalilo aku kudu Mas mustikane ati dongaku siji tresna iki
kasunyata ento aku sliramu isih nyawiji. Sampun katuran. Iya Mas. Alah ya. JS tak akan Jawa Romo Kiai. Dawa buntute. Sing dawa buntute apa sing? Sing diut-diut wulune. Ah ya, sing kandel wulune nduk. Mbak. Oh, andel. Pak Kaji Sariman iki kok angel ae jalukane. Ya Mas, kekel manuk, siap. Manuk. Gelem ah. Iki manuk Sim. Manuk cucak rawa maksudnya. Manuk apa sing nek omah ngono lho. Ya. Manuk. Manuk empret ae kok. Gaya ya, Mbak. Ayo dak iku ah. Manuk empret. Cek ndak sing ngene. Piye nduk? Dek niku lho ndek ngene, Mbak, ning Piye? sawahan nemu manuk empret iku. Terus? Cili cek ndak sing ngene, Mbak. Tukang ultra plus. Manuk MB kong. Nek sing melo. Yo. Ayo nyekel manuk. Ayo Mas. Yo. Mbak Vina iso nyekel manuk. Ben pinter ngono lho maksude. Mbak Arni ya balik jane ya. Jalan, Pol. Coba melempar manggis. Manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis. Gadis ku lamar, janda yang ku dapat. Zaman edan. Wong tua rapi perawan. Perawane yen bengi nangis wae. Kenapa, Mbak? Amarga wedi manuke Pak Kaji. Iki piye wong tua rapi perawan. Perawane yen bengi nangis wae. Amarga wedi cucak rawane. Manuke cucak rawa. Cucak rawa dawa buntute sing akeh ulune. Yen dikoyang aduh penake. Yo. Hey ah hey. Coba melempar pisang. Pisang ku lempar, mangga yang ku dapat. Ku coba mencari bujang. Bujang ku cari, udah yang ku dapat. Zaman edan.
Dungu sing mantuk-mantuk. Kita kok rumangsa tenan. Iya Ya, jar. aja ngono Mas. Pas tenan. Iya, pas Dik berarti. Cocok. Cocok. Napa Bu? Bu, napa Bu? Kabeh Enggak, Bu, mantuk. enggak. Tiwas aku gugup. Aku ya gugup arek arep tak tampani Mas. Mas. Sampe nyetrum kok. Telah senenge lah ya. Trem ora senyum. Mingkem Mas untuk nenek garing. Ayo. Dilanjut ya Nak ya. Iya, Mbak. Monggo Bapak Ibu lo ya. Mangga ngersakin apa Pak? Mbah Kong mangga. Si Doro. Wis bar nyekel manuk lho Mbah. Ah. Ngono lho. Biasanya kok terus rondo-rondonan. Sing mriki, Mbak. Oh, Si iya. Dorondo. Si Dorondo. Nggih, Mbah. Mbah Kong ndi Mang? Pripun? Dalem. Pripun sayang? Bukan tak mampu ya. Kan gak mampu Mas nek nyekel manuk. Bukan tak mampu ya salah ya. Yuk diatur apa dhisik nduk jambu alas ya. Jambu alas riyen ae, Mbak. Oke, ya Mbak Renita silakan sayangku. Ya. Jambu alas. Kagem Bapak Panitia ya Nak ya. Iya, Mbak. Kagem dulur-dulur giping khususipun. Yuk digoyang kembali siswa budaya masih bersama JNC Audio. Ayo goyang bareng. Asik. Iya. Iya. Yuk. Yuk. So. Kelingan manis eseme. Manis sesemi. Terus kelingan ramah kemuyune. Wis olan kasih sayangi. Kasih sayangi. Karep atiku lakon dadi bojone. Bojomu tasili sesuk-esuk dibalani. Sayange wis duwe bojo. Bojone loro. Nanging aku wis kadung tresno. Kebacut tresno. Nelongso rasane ngati. Biyen aku ra kelakon melu duweni. Jambu alas warnane biru sing tak gagas kok tambah ayu. Ana tebu digawe kula de bojo ayu nyawisi tangga. Jambu alas sedek manis rasane. Senajan tilas tak enteni rondone. Kelingan nene rasa semen. Njur kelingan ramah kemuyune. Tresno lan kasih sayange. Karep atiku kepengin dadi bojone. Ayo Mbak Nisa senyum. Ayo dong. Jambu alas kulite ijo sing digagas pancare loro. Mana ya Mas? Ndok kemak kok bunder-bunder terasa penak. Iyer-iyer. Ayo.
bunder rasa penak kok kir-kir. Iku lho nyengak iku. Iki kaya roh ae lho, Nduk. Heeh. Mangap. Maklum. Dilanjut ya Nak ya. Iya, Mbak. Iki mau ana sing ngersakno Sidaronda. Wonten malih bukan tak mampu ya. Ya Sidaronda diaturke Nak, engko terus dilanjut bukan tak mampu ya. Oke Sidaronda sing sapa iki sing nyuguhke Sapa Nduk? sing dadi rondo? Mbak Marni. Oh ya. Nah, ya iki. Yuk. Suhunya janda. Kok suhunya janda. Yo. Yo. Ayo Mbak Arli. Ayo Mbak Wifi. Yuk. Mbak Nisa. Biyen mulo sliramu wis tak aturi. Golek bojo sing bagus kaya aku iki. Kayak Mbak Marni. Pungkasane sliramu digawe lara. Ditinggal rondo. Ora urung saiki dadi rondo. Kabeh mau ora perlu diketuni. Jantung biyen aku sanggup ngenteni. Ora kena rawane tak indi randane. Kantong tresno bebojoan selawase. Ayo goyang yo. Biyen mulo sliramu wis tak aturi. Aku golek bojo sing bagus welas sejati. Pungkasane sliramu digawe lara. Ora urung saiki dadi rondo. Kanmu sing tak tompo ora usah grogi dhewe. Wis sing nyanyi kok aku sing diamuk iki
rasa grogi. Kabeh mau ora perlu mbok ketuni. Terus piye Mas? Janjiku mbiyen aku sanggup ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni ranjane. Yo. Pangapurane andom tresno bebojoan selawase. Iyo, ayo goyang yo, para siswa budaya. Ayo sayang. Ya iki lo barangnya. Ya, iki barangnya. Iki. Ayo kasih senyum yo. Keluar. Ayo pokoknya tabrakan. Kasih senyuman sayangku yo. Ayo Mbak Desi Desita, Mbak Ani, Manjagani, Mbak Resti, Mbak Feni, Mbak Mia, Arni Armega, Dias Kadaswati, Renita, Vivi, Vina, Mbak Nisa. Ayo senyum. Kemayune, aduh. Kemayune, Mbak Ani, kemayune Mbak, kemayune. Ya. Si Dorondo kok geget ngene ya, Mbak. Lah marahi rondo bolak-balik. Nduk, wis diaturke si Dorondo. Nggih, Ah. kan setunggal iki. Apa, Nduk? Oh iya, Bukan bukan tak tak mampu. Pancen wis ora mampu. Iya. Jadi janda itu tidak enak yo, An. Alah, ini kok malah curhat. Aja ngono, kok tak WA kok. Iya, Mbak. Ya sayangku bukan tak mampu Ayo, sampai Mbak Ani ya. Mbak Ani. Berdosakah? Kena orang nyanyi berdosa loh. Ayo Mas, bukan tak mampu spesial buat Bapak panitia yang ada di sebelah kanan panggung ya. Ya Nduk, gini. Yo. Digoyang kembali siswa budaya. Bila aku katakan
Saking mbok menawi kirang langkungipun sedaya nyuwun pangapunten sugeng pinanggihan malih ing sanes wedal enjang-enjang siswa budaya tasih nimbal pentas wonten dusun pundi Nduk? Jati Mulya Landoh Kecamatan Wedari Jaksa sugeng ngamirsani. Mangga. Lungguhane Nduk. Semendo sawetara ya biyo pas. Estokaken. Paman Pati. Suwita Ratu Panjenengan mangertosi piyambak menapa kelamenan. Kan isen-isenipun kebun raja. Namung ingsun ngersakaken tindak tegas. menawi kesanipun Suwita Ratu kados ngaten kula mung didherek Suwita Ratu. Ampun tebih saking kula nji Paman Pati. Biyo. Aku arep tindak bedah. Didereke lan Paman